Semoga selamat menikmati hidangannya. Ada bakso juga ya? Bakso ya Mbak ada ya? Bakso mendoan hangat. Iya, semoga tinggal dipilih sesuai selera. Sugeng Musik Entertainment. Asik. Alhamdulillah terang. Umpama aku ra duwe dosa lorong tak wales lorong nanging tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih wong liya Sugeng Musik Entertainment. Asik. Apa apa kowe lali jamane semono susah senang bareng tapi dilakoni kowe kesenggol bun itu kesenggol jadi Cari janji murah ono liyane nyatane saiki kowe ninggalke aku kuatno atiku Sugeng Rawuh, selamat datang kembali untuk tamu undangan yang baru saja hadir. Sumangga. Umpama aku ra duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya aku ra duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging hatiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya Semoga sinambi menikmati hidangan masih dihibur bareng Sugeng Musik Entertainment.
jangan rebutan. Kuat no hatiku. Gusti hatiku. Sudah habis. Oke. Sebar lagi, sebar. Wis kadung tresno kowe milih tresno liya. Aku ra duwe rasa, aku lila kowe karo wong liya. Nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya.